Yayah Griya. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun. Nadyan panjenenganing Sun Nyakrawati mbau denda jumeneng ratu disunggi wong sak negara. Nanging nyatane rasaning atiku durung marem. Lamun ta durung bisa ngiles klilip mungguing netra satru mungguing cangklakan mungsuh bebuyutan ya kuwi Pringgondani. Ya sanadyan jagat nekseni janma ngakoni ing reh kesugihan kasantosan kaprawiran jembare wilayah Traju Trisna ora timbang karo Pringgondani. Nanging Pringgondani kuwi nggone wong bodho balilu dadi gampang anggone ngreka daya lan nindakake akal ukil kanggo njiret marang Pringgondani. Kaluhuran dawuh paduka sinuwun. Bukti sampun cetha kathah para kawula Pringgondani ingkang upaya panggesangan wonten Traju Trisna. Trima dadi kekeset sarta gedhi bal Traju Trisna. Ya akeh mungguing wong Pringgondani sing padha nyambut gawe rumangsane entuk blanja sing akeh ning sejatine sithik kanggone wong Traju Trisna. Cetha lamun ta Pringgondani nggone wong bodho ratune ora bisa nguripi kawulane. Kejawi saking menika sinuwun kathah wulu wedal bumi Pringgondani ingkang tata gelar kita mbebantu Pringgondani ing reh pangruktining asil bumi. Nanging yawit saking cubluke tiyang Pringgondani satemah dados bebaten ingkang ageng tumraping Traju Trisna Kanjeng. Bener. Bener Pati. Lan uga kondange Pringgondani kang sugih kabudayan bakal mung kari pengaranan awit akeh perangane budaya Pringgondani sing wis ndak regem dadi kabudayane wong Traju Trisna. Durung pulo-pulo Pringgondani ingkang sithik mbaka sithik lakon ndak jarah. Dadi gunggung kumpule kesuburan lan kesugihane Pringgondani mung bakal dipisungsumake marang bangsa manca. Kabeh mau ya merga saka bodhone wong Pringgondani sing ora bisa ngreksa karo bandane dhewe. Pringgondani wis kropos kari ngenteni rubuhe. Ansa ugra kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun. Sira ndak patah mider ing tapawates Pringgondani lan Traju Trisna. Kira-kira bumi ngendi meneh sing kena dijarah? Nuwun sewu Kanjeng. Wonten bumi ingkang subur dereng kajamah dening pamurbaning Pringgondani ingkang nami Bumi Tunggarana sinuwun. Agyat risang kapirang prinangkul kinempet kempet duh sangreknaning bawana anca ugra wonten dawuh siagakna pramadya bala ndak watesi 7 dina Bumi Tunggarana kudu dadi regemane wong Traju Trisna. Sikra palakang tuninga
Talukon lagu ning lekas kita linuding kidul kawula nuwun sewang Adipati kalilan ingkang bapa nyuwun dawuh menapa darunanipun kawis tingarengu ing penggalih mongko menggaing petang dinten samangke Kadipaten Tunggarana sampun uwal saking cengkremaning Traju Trisna tuwin Pringgondani ateges ing mangke Tunggarana sampun merdika lan paduka ingkang wenang Murbawasesa sakwetahipun kejawi saking menika Kanjeng kekiranganipun menapa Hyang Agung anggenipun paring kanikmatan dumateng paduka miwah kawula Tunggarana ingkang awujud bumi ingkang gemah ripah loh jinawi satemah murakapi tumrap panggesanganipun para dasih lan malihipun nggir anggen paduka prigel ngendhaleni laku jantraning pranatan satemah ambabar swasana ingkang guyub rukun gemblenging batos manunggaling raos antawisipun pangarsa lan kawula satemah ambabar katentreman miwah kasantosaning Kadipaten Tunggarana anggir Ler sapada temiling hangulati Ospita medmindah kang warni
Bapak Penemban Sumber Katon inggih kados pundi leres sing dados pangandika jengandika namung kemawon wonten bab ingkang tansah nggubel manah kula magepokan kalian adeking Kadipaten Tunggarana menika menapa kinten-kinten sampun trep lan leres menawi kula ngerek gendera piyambak tanpa sahandap pepayunging Trajutrisna lan Pringgondani. Mila saking menika Bapa kula nyuwun katerangan ingkang gumathok bab sejarah tuwin larah-larahipun Kadipaten Tunggarana menika Bapa. Inggih. Kepareng matur anggir Adipati Wahono. Sejarahipun Kadipaten Tunggarana menika ingkang jumeneng sepisanan nenggih Sang Adipati nenggih ingkang eyang Kala Pustaka. Dene kula pun Sumber Katon dados patihipun. Nalika semanten Kadipaten Tunggarana kalebet wewengkon Pringgondani. Lan awit saking kamiranipun Narendra Pringgondani sinuwun trembuku Kadipaten Tunggarana kadadosaken bumi perdikan. Saksurutipun Kanjeng Adipati Kala Pustaka ingkang lintir kawibawan inggih ingkang Rama Adipati Kala Kahana. Nalika semanten Narendra Trajutrisna Prabu Bumantara nedya ngelar jajahan. Kanjeng Adipati Kala Kahana dipun pejahi dening Prabu Bumantara wekasan Kadipaten Tunggarana kalebet ing wewengkon Trajutrisna. Nanging Prabu Bumantara pejah dening Raden Sitija ingkang lajeng gentosi keprabon ing Trajutrisna jejuluk Prabu Buma Narakasura. Sasedanipun Prabu Bumantara nama sampun trep menawi Kadipaten Tunggarana menika wangsul dados bumi perdikan malih. Namung menggahing petang antawisipun Trajutrisna lan Pringgondani ingkang wenang andhaku Trajutrisna menika sejatosipun Pringgondani awit wonten layang kekancinganipun nggih. Tukaya sinipi jaja bang mawinga wengis netra kocak ngundarandir idep nyomangala cakra ing Baladalah padhang tetrawangan raos sing manah kula bawa penemban awit manut aturipun para prajurit ingkang kajibah rumeksa wonten ing Tapawates ngawuningani wadya Trajutrisna ing tansah antropong wewengkon Tunggarana kanthi glagat ingkang nyujanani. Pramila saking menika sampun gembleng raos sing manah kula menawi ngantos Trajutrisna ngrangsang kawibawan Tunggarana badhe kula trajang kanthi kekiyataning prang Bapa. Pantam sumuluk amadangi pasarean wong nani wadana remuramu kalingan ngangkrangan
sang tiak manah kung sumungkem guling iki tumenggung Dibya Susena ngadhep tanpa tinimbalan ana wigati apa? Paduh kalilan matur Gusti. Saos uninga bilih dinten samangke. Wadya bala traju tresna wantun rajang mlebet ing wewengkon Tunggarana. Kanthi ngumandhang sesumbaripun nedya ndepani Kadipaten Tunggarana menika Kanjeng Iblis. Punapa merah ingsun prihatin waspagung mijil jagat dewa Bathara wayah Bathara jagat ora urung Tunggarana bakal dadi ajanging gegempuran. Bapak Penemban Sumber Katon, kula nyuwun pangestu nedya magut ing madyaning pabaratan. Kula pepuji mugi unggul ing yudha nggir. Kula pitados sinten kemawon ing darbi sedya ayu manggih rahayu.
Ikra bala kang tuminga Prang campuk samya medali Ler dadet wiladeng koto Dah yuanggung nguncang niti Ora pangkling iki Kakang Patih Yayah Griwa Dasar kepara nyata Yayi Adipati Wahono. Kakang Patih yen ora selak saka batinmu panjenenganmu kuwi sejatine rak ya Piyayi Tunggarana nanging ya gene malah tegel tega mentala ngorak-arik bumi klairamu dhewe Adipati Wahono. Pedah apa aku urip ana Tunggarana sing kebak kasangsaran. Pilaur aku ngabdi ana ing Traju Trisna sing dadi dalan kamulyaning uripku. tegese panjenenganmu mukti wibawa kanthi ancik-ancik bangkene wong Tunggarana ketitik wani njarah rayah kamardikane bumiku. Aku ora njarah rayah nanging bakal ngayomi bumi Tunggarana. Mula lilanana Tunggarana nyawiji kelawan Traju Trisna. Tinimbang nyawiji lan dadi gedhe bali wong Traju Trisna, ndak entengake patiku. Waglak limpamu. Murih mangsut narimeng kapu budine kang den bawani waduh bapa penemban sumber katon
kula kasoran tanding kalian Kakang Patih Yayah Griwa. Tan wurunga bumi Tunggarana badhe karegem dening Prabu Boma. Kados pundi kula nyuwun dawuh Bapa? Nuwun sewu, Nggir. Menawi saking petang kula paduka kedah pados pangayoman sampun ngantos Tunggarana dipun regem dening Ratu Hambek Nista. Lajeng dhateng pundi anggen kula pados pangayoman kula mboten gadah sinten-sinten Bapa. Tinimbang didak-idak kalian Traju Trisna. Prayogi nyuwun pengayoman dhateng sinuwun pringgondani Prabu Gatotkaca. Tut, mumpung iki aku karo kowe rembukan ijen padha ijen. Aku tak ngudara bab kahanane Pringgondani ya Li. Wis makaping-kaping wong Traju Trisna kebangeten anggone ngidak-idak martabat Pringgondani. Akeh kawula Pringgondani sing dadi buruh ana Traju Trisna sing nyatane malah dadi pengewan-ewan disiksa dipiloro nganti cacat awake yen perlu nganti mati. Saka pangrasaku kuwi merga saka kowe sing kurang ngayomi marang kawulamu le, Cut. Yan maneh Kut. Bab srakae wong Traju Trisna ingkang bola-bali ndaku lan ngrebut pulo-pulo ingkang sejatine ke bawah Pringgondani ewadene
kowe ya mung meneng wae. Apa Gatotkaca ora mesakake pangorbanane para kusuma bangsa biyen anggone ndepani bumi Pringgondani direwangi pecahing dada kutaing Ludira. Ning saiki kowe mung meneng weruh pulo-pulo Pringgondani digrogoti sithik mbaka sithik karo wong Traju Tresna. Gunggung kumpule Pringgondani iki wis ora ana ajine tumrape wong sak jagat. Njur janjane karepmu kuwi kepiye, Dole? Wadananira ayu kucam rahnya marat tani matur nuwun paman kala Bendana. Semono kawigatenmu marang Gatotkaca lan Pringgondani. Blaka suta blak kotang terus terang Gatotkaca ngrumangsani durung bisa ngayomi kawula lan negara. Aku ndodho marang kabeh keluputanku paman. Gatotkaca ngrumangsani durung bisa mulyake kawulaku satemah uripe wong Pringgondani mung dadi kesete Traju Tresna. Mula saben-saben Pringgondani dredak lawan Traju Tresna lan bola-bali aku disepelekake Kakang Bama bab perkara apa wae aku trima ngalah. Paman, aku rumangsa gagal mulyakake kawulaku lan ngayomi hutuing bumi Pringgondani. Mula yen pancen kowe gelo rasamu duwe ratu sing ora pecus. Luwih becik dina iki Gatotkaca tak seleh keprabon. Aja! Aja! Sang Ganjing langit kelap katon lir kincanging ngalis Paman kula Bendana iki sapa? Yen ora kleru iki Adipati Tunggarana ya kuwi Adipati Wahana. Sang Adipati ngaturaken kawilujengan. Inggih sinuwun pangabekti kula kunjuk. Sungkem kula kunjuk sinuwun Pringgondani. Inggih sampun kula tampi dawah sami-sami. Kalilan cumadung dawuh wonten wigatos menapa menika. Atur uninga Sang Prabu. Ing unik Kadipaten Tunggarana sejatosipun kabawah Pringgondani nanging awit kawicaksananipun ingkang Hyang Prabu Trembaka satemah Tunggarana kadadosaken bumi perdikan. Kula ngrumaos awrat ngayom sarta mranata dumateng bumi kula. Awit tansah dipun tropong kaliyan negari ageng ing sakiwa tengening Tunggarana. Lajeng keparingipun kados pundi?
supados kula tuwin para kawula Tunggarana tentrem batosipun kalilan kula badhe nyuwun palilah manunggal sahandap pepayunging Pringgondani sinuwun. Rere sarada pawana tengranu resing karsaning sun dening kanyut ngaturaken panuwun dene semanten sih pakurmatan sarta kapitayan jengandika dumateng kula mboten langkung kula tampi kanthi bingahing manah. Kula minangka wakilipun kawula Tunggarana ngaturaken panuwun dene Paduka Sang Prabu kepareng angrengkuh dumateng bumi kula. Namung kemawon wonten babak anglayoni jujul anusuli. Dinten samangke bumi Tunggarana dipun depani dening Ratu Traju Trisna Prabu Buma Narakasura. Kula nyuwun pengayoman sinuwun lah. Boya bali wong Traju Trisna gawe ulah tut. Cetha Buma Ratu sing serakah wis makaping-kaping ngidak marang martabating kamanungsan. Ayo tut diwujudake tekate yang mutremboko. Pringgondani kudu ngadeg jejeg ing tengahing adil. Ayo digepuk Traju Trisna, Tut. Kosik paman. Ndak aturi sabar lan nimbang tuna lan bebatine. Wong sabar ki ana watese, Tut. Yen perlu aku dhewe sing bakal ana ngarep tak trajange barisan Traju Trisna. Paman. Ndak aturi menggalih kang kanthi wening. Aku tak matur luwih dhisik. Gatotkaca bisa ngrasakake sumengkaning rasa kemrungsung ing batine paman Kala Bendana. Nanging ndak suwun bab iki ditelesih luwih dhisik Gatotkaca nyuwun aja nganti dumadi peperangan. Mung merga perang mung bakal nambahi perkara lan ngrimpeti marang laku. Loh, apa kowe ra kleru sing ndok kandhakake, Tut? Niatku ki malah bakal ngrampungke perkara awit saka kamurkane wong Traju Trisna. Apa paman Kala Bendana ora kelingan yen akeh para kawula sing padha ngupaya penguripan ana Traju Trisna. Mula yen nganti crah antarane Pringgondani lan Traju Trisna, mesti wae para kawula sing makarya ning Traju Trisna ditundung bali marang Pringgondani ora wurung saya ngenes kahanane Pringgondani mergo akeh wong nganggur. Nah, iki lho, Tut, iki sing tak enteni. Terang-terangan babar pisan aku ora mathuk yen kawula Pringgondani do dadi gedhe bali wong Traju Trisna. Dinalar wae cetha lamun to wong Traju Trisna iki ngidak-idak martabate wong Pringgondani. Kudune kowe ora lila yen kawulamu do nyambut gawe ana Njaban Praja. Malah aku njaluk asil bumi Pringgondani sing dirukti karo wong Traju Trisna jaluken bali, Tut. Ayo dirukti dhewe lan uga lenga bumi sing ndok sewakake ning bangsa manca kae jaluken bali. Ayo digarap dhewe. Nyatane wong Pringgondani ora pinter ngrukti marang asile bumi. Merga ora nate diwenehi tanggung jawab lan wewenang, Tut. Pringgondani kudu wani ngadeg jejeg mandireng pribadi elek ya ben, bodho ya ben. Sing baku aja nganti gantungake uripe marang bangsa liya. Kuwi gegayuhane mbah-mbahmu biyen, Tut.
katlang ning kalanggan aglar pandam moncar wah adiku lanang Gatotkaca Kakang Bumoyo ana apa di nemonipun Kakang ana ing bumi Kutunggarana kene Kakang Bumondak suwun aja ampyak awur-awur kaya ngono Tunggarana iki sejatine kalebu wewengkon Pringgondani kejaba Adipati Wahana wis mratelakake lamun manunggal lawan Pringgondani iki uga ana layang kekancingane endi layang kekancingane menika sinuwun menika layang kekancingan ingkang kaserat ing pustaka raja dipun tapak astani dening Prabu Tremboko lan ratuning para ratu nenggih Sri Bagindo Matswapati ing Wirata kuwi rak pakeme wong Pringgondani Boma uga duwe waton dhewe aku duwe layang kekancingan. Endi layang kekancinganmu? Layang kekancingan iki bakal tinulis nganggo tinta ning getihe Ratu Pringgondani. Jarak perkara. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami sinuwun. Dene Sinuwun Prabu Gatotkaca kepareng paring pepadang tumraping petenging kahanan wonten ing Tunggarana. Malah wiwit ripalungguhan samangke kula ambali malih bilih bumi utawi Kadipaten Tunggarana badhe manunggal tetunggalan kaliyan Pringgondani sahandap pangayoman paduka Sang Prabu Gatotkaca. Ya ndak tampa kanthi bener becik. Mula kang mangkono kepiye iki Paman Kala Bendana? Ya aku melu marem lan bersyukur marang ngarsaning Gusti, Tut.
Muga-muga kanthi samubarang ing kababar iki dadi kembang bure lakon sing apik kena nggo conto sing ala katuta banyu mili barat lesus kanthi rebutan kikis Tunggarana kang wasana. Tunggarana tetep nyawiji dadi siji kelawan Pringgondani. Weh pepadang tumraping jagat sawegung, Tut.